kancane Apa kowe takoni apa kowe wis ora sing duwe tak rewangi ya tak cedhaki sejatine aku naksir kowe saking tresnane mancing pinggir kali kene kebenaran cedak wong ayu bae tak engko etak ijene eman ora ono sing kancane Sapa kowe tak rewangi ya tak cedhaki sejatine aku naksir kowe saking tresnane